Lek mulai awal iki lek diceritani iso nganti seminggu lho. Ngono. Oke. Gak. Siap. Lek awale aku iki rokokan ST dikenalno iku ono arek iku, si Oke. Livi. Aku nang omahe biasa ya rumpi-rumpi ngono lah, ngopi ning omahe. Dikeki rokok ST. Iki rokok opo, Du? Tak nambah. Sehat tentrem. Wis, oke. Cobaan enak kok. Ngono kan ya. Oke. Coba. Waktu itu nyoba aku tuku sing RPE. Kasih oksi. Aku eling pas pengalaman iki pas ning Malang. Aku iku watuk. Temen lur, aku iku watuk lur. Terus ana koncoku ndak salah jenenge iku Jeffrey ning kono. Lha kok rokokan ST ngono. Mosok durung waras ae. Iya ning kene ndak ono. Lho. Tak terno kesuk ngomong ngono. Oke. Lah saiki buka ta? Ndak nembel. Wis ngasong buka. Terno rono. Coba rokok iki. Ya nggak ngerti dengan cara DE cuma coba isepen 10 detik lah. Terus tak 10 detik. Sekolah iku pengen telu tak kono coba, Mas. Coba langsung jackpot tau, muta. Tapi ndak sekali langsung waras lah. Iya, iya. Alhamdulillah selisih ndak salah iku 2 dino. Aku iku nyang Malang ku 3 dino. Iku sampai lali aku lek waras iku kapan. Lah ngono kan ya. Mas sekolah iku aku rokokan ST tok. Kebetulan ya biasanya RPE lah. Kalau RPE itu pertama panjang. Oke. Ya panjang. Lebih lama. Siap. Ya gak iso kok cuma enak lah. Halo rek. Dulur-dulur kabeh sing rokokan ST kabeh, tetepon rokokan ST. Yo ya berharap sih iso sehat terus. Dan bayane kene kan sehat tentrem. Sehat ya kabeh lah sak Indonesia wis ngono. Tentrem, urip ayem. Nah ngono kan ya. Soale sehat iku larang. Makanya iki ae. Iki muda apa ndak, Mas? Daerah muda balik. Daerah muda. Dijamin pancet. Halo, aku Kuslu, teko Lumajang. Salam sehat tentrem. Tuh, untuk Indonesia Raya. Merdeka.